Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وعلى آله وعلى آله سيدنا محمد. اللهم صل عليه. ضاءت بي كل العوالم جذرة والكون أصبح مشرقا بقدومي. ضاءت به كل العوالم جهرة والكون أصبح مشرقا بقدومي. يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير مولود يا نبينا، يا خير برسول الله والبداوي ورجال من بني عناوي. برسول الله والبداوي ورجال ورجالي من بني عدوي.
صفة رب الجليل أنت طاهرة الحرام صفة رب الجليل أنت طاهرة الحرام يا سراجا قد أنار وأتانا بالحكام يا سراجا قد أنار وأتانا يا نبي من كتاب قد جدعنا الظلام يا نبي من كتاب قد جدعنا الظلام رحبنا بالهدى وتقام فهدى رحبنا بالهدى وتقام فهدى يا نبي من كتاب قد جدعنا الظلام يا نبي من كتاب قد جدعنا الظلام وحبانا بالهدى واستقام فهدى وحبانا بالهدى واستقام فهدى قبل الماء
محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ngala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Dumateng para sesepuh, pinisepuh, dalah kasepuan ingkang satu kina bekten. Dumateng para alim, para ulama, para bapak kiai, linangkung dumateng panjenenganipun Simbah Kyai Damuri, Simbah Ahmad Kaum, lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Mahmudi ingkang tansah kalu takdimi, lan ingkang tansah kula cadong berkah barokah doa pangestunipun wonten ngarsanipun Gus Soleh Ilham lan ugi Gus Ulin ingkang saking Bantul ingkang tansah kita antu-antu menggah wausan sholawatipun lan ingkang tansah kita cadong berkah doa pangestunipun wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Menayu nun nggih panjenenganipun Bapak Haji Arwanto sak perangkatipun ingkang tansah kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Papinsa Kelurahan Menayu ingkang tansah kula hormati ugi sumrambah dumateng hadirin hadirat jamaah wausan selawat Kakung Sumawono Putri ingkang tansah minulya. Mboten ngasupen ugi dumateng panjenenganipun keluarga agung nun nggih panjenenganipun Bapak Sugiyarto ingkang tansah kula hormati. Mboten kasupen ugi dumateng kadang anem kaneman ingkang satuhu cinaketing manah. Minangka perwakaning atur sumangga kita tansah manungku raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala krana agung barokah rahmat nikmat hidayah so inayahipun ingkang sampun karentahaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula sehingga ing wekdal titi wanci dalu menika kita waget kempal manunggal wonten ing menika majelis selawatan kanthi ginanjar wilujeng mboten manggih halangan satunggal punapa pramila sumangga raos syukur kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin bile selawat lan salam tansah kunjuk lan tinetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun miwit donya dumuginipun wonten ing akhirat samangke. Allahumma amin. Dene ingkang salajengipun kula kemawantun lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya nun nggih nampi jibah saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto tiyang sak keluarga kinen handharekaken lan kinen mratitesaken ingkang dados adicara wonten ing dalu menika. Wonten adicara ingkang sampun karakit karancang saking keluarga panjenipun Bapak Sugiyarto nun nggih kadi ingkang badhe katur mekaken. Dene adicara ingkang kesepisan pambuka tumuli hangace adicara ingkang angka kalih nun nggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dene waosan kalimah thayyibah utawi tahlil anglebeti adicara ingkang angka 3. Wonten adicara ingkang angka sekawan nun nggih sambutan. Dene adicara ingkang angka gasal nun nggih selawat lan ugi tausiah saking panjenenganipun Gus Ulin. Nyuwun pangapunten sagung adilenggah kakung Sumawana putri rah danten wekdal sampun dalu pramila. Semoga adicara ingkang sepisan kita bikak kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tansah ngaturaken agung pamatun nuwun katur dumateng para rawuh para pinggas daya ingkang sampun kersa maosaken basmalah kala wau. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kala wau adicara wonten ing dalu menika samangke waget lancar mboten mangke halangan satunggal punapa. Allahumma amin. Dene adicara ingkang angka kalih nun nggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe katur lumantar nun nggih panjenenganipun Mas Ahmad Andriansah ingkang saking grup Rebana Al-Hasbi. Semoga wekdal saha panggenan kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها
اتقوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وأنتم اليتامى أموالهم ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حبا كبيرا إن
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah ngaturaken agung pamatung pun katur dumateng panjenenganipun Mas Ahmad Ardiansah ingkang sampun kersa maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi kanthi waosan kala wau agen berkah ana khususipun ingkang maos lumeberipun dumateng panjenengan sedaya dalasan kula lan ugi saged nambah keimanan kita lan ketakwaan kita datang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dene adicara salajengipun nun nggih waosan kalimah thayyibah utawi tahlil dene rois kula suwanaken dumateng panjenenganipun Bapak Sahroni. Sumangga wekdal saha panggenan kula aturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Sofa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa dhurratihi wa ahli baiti kiram shalillah laumul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم جميع إخوان من أمن الشالين والشهداء الشالحين وجميع الملائكه المقربين وجل الخلفاء الراشدين ومفاشرين ومحادثين وصحابه وتابعين حضره الشيخ محالي ابي عشر العدل وحضره الشيخ مدن الشيخ عبد الرحمن الشيخ عبد الواحد الشيخ عبد الصمد الشيخ عبد القادر الجيلاني واصولهم وفرههم وعلى سلسلتهم رضي الله عنهم صلى الله اللهم الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت جميع العلماء الشام خلاط الشيخ شبكر الشيخ جمادير الشيخ عبد الرحمن حضرت الله ما شيرات من كلهم برات الشادري ما كيرون ما بجر عبد الرحمن شبكر الكريم بهوا الديرات الشاهد من الشيخ مولى الشيخ عبد الرحمن وحشفي حضرت الله ما شنو حضرت الشيخ Bahkan ibu persialan jamil ulama wa syuhada wa salihin aina makanu rahmatullah alaihim salillah laumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malik yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ثم روح يا بنا وأمهاتنا وأجدادنا وما شيخنا والأستاذنا ولجميع المؤمنين والنادوة المسلمين والمسلمين من شرق الأرض إلى مغرب بريا إلى سمالها من الدم أينما كانوا روحي ما هنا شلل لهم بالفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين خصوصاً إلى وحيم شركك بابايا سلام على أهل البيت اللهم اغفر لهم وارحم وعافهم ببركة سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم نويت تقربا الله أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة الحمد لله رب العالمين doa kasunaken panjenengan Bapak Kiai Saking kula kirang langkungipun angin kula ndherekaken kathah kelpatipun saestu kula nyuwun pangapunten kula akhiri bila dikwalidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agung pamatur nuwun katur dumateng panjenenganipun Bapak Sahroni ingkang sampun kersa maosaken kalimah thayyibah utawi tahlil mugi-mugi arwah-arwah ingkang kakintun tansah pikantuk mahfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin.
Dene ingkang salajengipun adicara ingkang angka sekawan nun nggih sambutan saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto. Ananging menika wekdal badhe katur lumantar juru wicaranipun saking panjenenganipun Bapak Nur Rohmat. Pramila sumangga wekdal kula aturaken sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kabareng matur dumateng para sepuh dalah bini sepuh ingkang satuhu kinabekten, para alim, para ulama, para bapak kiai, utaminipun panjenenganipun simbah Kiai Damuri, Simbah Ahmad Kaum, Ahinal Karim, Bobo Mahmudi, ugi panjenenganipun Gus Soleh Ilham, ingkang tansah kula takzimi, so ingkang tansah kita antu-antu menggah doanipun. Priagung pangemban pangembating projo satrianing negari, utaminipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Menayu ingkang Dacinu Darsono, dumateng jamaah Hadroh Al-Hasbi ingkang tansah kula mulyakaken, sumrambahipun dumateng para rawuh jamaah solawatan ingkang insyaallah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Minangka purwaning ngatur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken munjakaken puji syukur kunjung ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring karohmatan kanikmatan taufik sehidayah ingkang tumedhak tumanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah ing wanci menika panjenengan sedaya saged nindaki wonten ing majelis shalawatan ing dalem menika kandi binaringan wilujeng tan manggih alangan setunggal punapa. Ugi ingkang sampun kepareng-pareng nikmat ingkang arupi nikmat iman so nikmat Islam, ugi nikmat sehat, sehat lahir lan batosipun ingkang sayektos awis ajinipun. Mboten sanes syukur bikolina tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat menapa dene salam mugi-mugi tansah lumintu-lumintir katur Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Rasul uswatun hasanah ugi Rasul rahmatalil alamin. Ingkang tetelo sampun cetha lan nyata minangka patuladan panuntun kiblating manembah kita sedaya dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tumuju dhateng sejatos ing kawilujengan, kawilujengan ingkang sejatos. Ugi panjenenganipun ingkang kagungan syafaat, so ingkang badhe ambabar syafaatipun benjang ing yaumul kiamat. Mugi-mugi kita sedaya tansah kalebetaken umatipun Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiwit donya ngantos ing yaumul kiamat. Allahumma amin. Ing salajengipun keparenga kula matur ing ngarsa panjenengan sedaya. Satemah ngirangi kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben wawan sabda. Nun inggih labet anggen kula kedah nyendikani dawuh pamundhutipun Bapak Sugiyarto sakukuban kinen lumarap atur ing ngarsa panjenengan sedaya. Wonten ing dalem menika panjenenganipun Bapak Sugiyarto tasyakuran anggenipun atmojonipun ingkang apeparep Dimas Dwi Saputra sampun akad nikah kalian Roro Ayu Kirana Sekar Ayuni kala dinten Sabtu tanggal 17 Februari 2022. Pramila dumateng para rawuh sedaya. Kasuwun tambahing dongak pangestu. Mugi-mugi Sri Atmajan Panganten sarimbit anggenipun nedya lelumban wonten ing madyaning agung tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Wonten menggah ingkang dados aturipun saking Bapak Sugiyarto. Ingkang sepisan ngaturaken pambagya sugeng rawuh sarawuh panjenengan sedaya. Para dene panjenengan sedaya tasih kesudhangane penggalih hamirunggaken wekdal ingkang saperlu anindai wonten ing majelis selawatan ing dalu menika. Kanthi pinaringan wilujeng tan manggih alangan setunggal punapa. Wonten aturipun ingkang angka kalih ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya masyarakat ing dusun Jambian ugi dumateng kadang anem kadang juruladi kadang sinoman ingkang sampun paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon. Nun inggih awit sedaya paring pambiyantu kala wau panjenenganipun Bapak Sugiyarto mboten saged paring piwales ingkang kumedah kedah katur panjenengan sedaya. Namung saged ngaturaken agunging panuwun pangrantesing manah kunjung ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya paring pambiyantu kala wau tansah pikantuk piwales ingkang tanpa winates destun Allah hang langkungaken. Allahumma amin. Aturipun ingkang angka tiga ngaturaken agunging samudha pangaksami. Mbilih sohibul hajat anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Ingkang kirang duga, ingkang kirang prayoga. Menapa dene anggenipun caos papan palenggan saos pakurmatan ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya. Kula minangka aturipun saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto tansah nyuwunaken agunging samudha pangaksami. Sagung para rawuh semanten ugi ingkang tumantuk dumateng pribadi kula bilih kula namung boboting manungsa ingkang tansah kadunungan lepat kiranging seserepan miwah asoring samukawis
pramila tanjang keping trapsila anggen kula matur mugi panjenengan sedaya kersa anyembyakna tirtaning samudra pangaksami ing wasana astagfirullahalazim li walakum hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti wijang gamblang cetolan terwoco menggah aturipun saking panjenenganipun Bapa Nur Rahmat minangka gantos sing raga sampeting atur saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto tiyang sak keluarga dene adicara salajengipun nun nggih selawatan lanugi tausiah ananging menika wekdal reh danten panjenenganipun Gus Soleh Ilham ingkang saking Bantul menika dereng rawuh pramilka sumangga dumateng grup Rebana Al Kasbi kula aturi minggah wonten ing mimbar sak perlu paring panglipur dumateng para rawuh para pinggah sedaya. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلوا على النبي محمد
Oh.
بحبك وبريدك واتمنى بوسيدك حتى
apa menterlantarkan sholat lima waktunya, insya Allah jadi ahli sholat sedoyo, insya Allah moco Quran yang gisai kalih tiang sepuh sai tahu mana lingkungan yang baik, lingkungan yang tidak baik, yang baik untuk diikuti, yang tidak baik untuk dijauhi. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah sedoyo kemauan ingin sami hadir kabul sedoyo hajat, amin amin ya rabbal alamin. Sebelum mau salawat kita usah yang berkah ngersani pun mukaddimah Fatihah Romo Kiai, waktu dan tempat dipersilahkan. Lillahi ta'ala wa li syafatil Qur'an wa ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zujihi wa duriyatin kiram wa hadrati jami'ar rahiyah ba'ina umahdina jadina jadatina jamasyaikhina ustazina malahkun alaina bijamil mu'minin mu'minat muslimin muslimat na'usulli hadrati ruhi simbah Abdul Karim simbah Kibibur simbah Samian Kakung Putri, simbah Ranu, simbah Suwirati Kakung Putri, simbah Boeing Kakung Putri, simbah Prayitno Kakung Putri, rahimahumullah ta'ala sya'unillah lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sebelum mau selawat nyuwun berkah doa saking Kang Mas kawula Ki Uri Nuha untuk ndongani pengantin baru. Muga-muga tambah berkah kersane bakdo niki mangke saged istirahat mbah lapolah ning jero. Engko nek mahul kiyam mriki malih selawatan ya. Kiye ulin dipisel. La hadratu Nabi Mustofa Rasulillah. ومن فتح هذه القرية ومرد بصلوات سيد طرار سيما معالي بن محمد بن حسين اللمسي ونخص خصوصا إلى حضرة روحانية وجسد وقلب العروشين سيد الله اللهم ولهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المحذوب عليهم ولا الضال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك في علمهما اللهم بارك في ذريتهما في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسير الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سارن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك نيات إنسون mau salawat datang Kanjeng Nabi Muhammad karena
dereake dawuhi Allah lan lampai Rasulullah ta'ziman wa syauqan wa mahabbatan li habibika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyah bi sirri al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 علينا أرسله الله إلينا سيد الكونين محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى إنما الإسلام قوة وجهاد وفتوى وصفاء وأخوة واتباع لمحمد واتباع لمحمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله اعملوا لله الباري إننا جند محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلوات صلى الله وسلم صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الله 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 Oh,
السلام عليك يا صل علي حبيبي يا نبي الله يا رسول الله رسول الله حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة حبيب الله ayo kabeh masyarakat bareng-bareng maca selawat marang Kanjeng Nabi Muhammad berkat selawat maksiat salatullah
أحمد ظهر الدين معينا إنه نبي أحمد بمحمد من الله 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 ربي زدني يا الله ووافقني عملا صالحا يا رسول الله سلام صلي وسلم عليه.
الدرجي عطفة. اللهم صل عليه. الله يا أهل الجود أكنجن نبي محمد دلهن سعودة سيتي رملة سيتي ميمونة هندنا زينب سيتي صافية لن سيتي دويرية لن سيتي دويرية. صلاة الله سلام الله على طه. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله أي نبطران سيد إبراهيم سيد قاسم سيد عبد الله أمي كل سمسيتي زائنا رقايا سيد فاتمة رقايا سيد حمزة عباس إكوباما سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله حسن حسن إيكو بوتوني أبو طالب عبد المطالب إيكو سمباي صفية إيكو بيبي صفية إيكو بيبي السيد هاشم إيكو لكل كافي كافي لكافي ونعم الكافي
على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وبلغ الكل كل مطلا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واغفر وسامح من كان أذنى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا السلام علي أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام على المشفى إلا الله.
حبيبنا إيش فعلنا يا حبيبنا لك الشفاء يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاء شفعتم يا حبيب الله يا حبيب أنا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله قوي سلطان أنواده برهان الممسود في الوجود كرامه وإنسان صلى الله عليه وسلم خلق الحلق لحكمة وطاع عليه علمه ومسد له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة صلى الله عليه وسلم إليهم أشرف خلق وأجل عبده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه وسلم الذي تكرم به المنان ومعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجود أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز تكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم كرسيه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه وسلم الحمد الذي لا تنهزر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرات ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صار هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالى جل من شرف الوجود بنود غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه قد تمقام في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتنته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضنة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشر أثنى آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فجاءت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه حب النبي على الإنسان مفترض وحب أصحابه وحب أهل بيته نور ببرهان صلوا على النبي محمد من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان ولا أبا حفص الفاروق صاحبه ولا الخليفة
عثمان بن عفان ولا عليا ولا عليا أبا السبطين نعم فتى أوصى به الله في سر وإعلان فهم صحابة خير الخلق خصهم رب العباد رب العباد بجنات ورضوان فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجازاه بإحسان صلاة الله ما لاحتك واكي صلاة الله صل عليه لا حد كواكب
الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم اللهم صل صلاة كاملة الله تمت على سيدنا تنحل به العقد كرب وتقضى وتنال به الرغائب وحسن وخواتيم واشغل الظالم الله اللهم صل محمد واشغل الظالم واخرجنا من بينهم سالمين وعلى
اللهم سهد محمد طب القلوب إيها ونور الوضيع إيها وعلى وعلى ومولانا محمد اللهم سلم على ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة kepon aku ana cleret tiba nyemlung bo ira kembangi apa turi putih tore putih ditandur ing kepon Oh, come back.
wetan kali kulon kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah peraturan kali saiki ngaji seso dorong ngaji ayo manut para kiai ayo golek sangune mati ayo golek sangune mati oh salatullah salamullah ala para pilot-pilot istirahat rumiyin, kita dengarkan mauidhoh hasanah yang alhamdulillah dalu menika dipun rawuhi Romo Kiai Ulin Nuha. Waktu dan tempat dipersilahkan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam banter tak dongake lunas utangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kumpak tur bareng tur seru, sing jumlu tabarukan mantene tak dungake oleh cepet judune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basan dilingke ya seru kabeh. Sing sepuh-sepuh ampun melu seru ndak diamini tenan mangke. Bismillah alhamdulillah alladzi azza fil qail fil Qur'anil azim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama al ayah as-salatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa habibil murtadha سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل في حديثه المبين بسم الله الرحمن الرحيم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني الحديث أو كما قال وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Hadrotal Muhtaromin, para alim, para kiai, ibu nyai ingkang sumarawa ingkang estu tansah dalem ta'zimi al-akhas awabil muqaddimah al-mukarram panjenenganipun
Habib Muhsin bin Ahmad Bafaqih ingkang estu tansah kita cadong menggah tambah jurung pantunga ipun Al-Akhos ugi panjenganipun guru kita Noninji Gus Soleh Ilham ingkang estu tansah kita cadong menggah tungak barokah solawatipun dalasan ugi bopo yai bunyai samudhenipun ingkang somo rawuh ingkang nyuwun agunging pangapunten mboten waget kawula sebat setunggal muga setunggal asma karimipun ingkang samudhayinipun tansah kita sedaya mulyakaken sesepuh pinisepuh dalah kasepuhan linangkung sedaya kasepuhan saking padusunan Jambeyan wa ma hawalaiha fi hadhil wilayah Menayu ingkang estu tansah kita sedaya mulyakaken para pangemban pangembating praja dalah prawirane negari linangkung sedaya jajaran pemerintah desa Menayu leres nggih. Nggih, kelurahanipun Menayu leres napa mboten niki? Nggih. Dalasan ugi perangkatipun ugi jajaranipun ingkang estu tansah kita sedaya mulyakaken sahibul hajah au sahibul bait wa dzurriyatihi ingkang estu tansah kita sedaya mulyakaken linangkung temanten kekalih Mas Mas Dimas kalian Mbak Mbak Mirana, Kirana, okay. Mas Dimas kalian Mas Mbak Kirana. Ingkang estu tansah winantu dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah istiqomah lillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lumeber para rawuh hadirin hadira jamaah linanggung Ilham Ermania. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kagem mungko timah dalem nderek ngajeng mawon iktifaan wekti soron niki selawatan syukuran anggenipun agdun nikah berarti niki ceritane ngajine ngaji manten niki ah niki jumlo-jumlo kabeh lak yo ngeri niki mangke termasuk vokale sing gondrong niki ketwingi WA kula Gus kula rindu tanpa kunjung temu ngoten e Salu ala Nabi Muhammad. Sayangi kok jomblo. Engkang bagen sareng-sareng wonten ing wekdal menika niatipun panjenengan sedaya lan kula tabarukan tafaulan bisolawatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kok kalihipun nderek mangayu bagya ugi sareng-sareng sedaya sahibul hajah ngaturi panjenengan sedaya lan kula rawuh wonten ing papan menika nyuwun tambahipun jurung pandonga anggenipun bakda akdun nikahaken ingkang putra ingkang asesilih Mas Dimas pikantuk Mbak Kirana leres napa mboten leres napa mboten ben oleh dobel ganjarane tak jak ndongake manten loro niki do purun napa mboten ikhlas napa mboten lillahi taala napa mboten nggih, sareng-sareng nggih kita ndongake temanten kekalih rumiyin mangkeh nembe ngaos ben gugur kewajibane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sareng-sareng kita awali bismillahirrahmanirrahim. Sing rame lu ndonga tak ndongake sesuk nek mantenan ra ono sing ndongake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Amin. Pun mung ngoten niku. Krana napa nggih kula kok estu remen ketika ngaos tengen walimahan utawi tasyakuran walimah akdun nikah kula senenge niku napa ngejak ndonga bareng-bareng. Kawontenane napa nggih secara riset nggih kathah orang yang mendatangi setunggalipun walimah niku cok lali karo hak kewajibane kadang diundang sak diundang niku ming teko mangan ngombe terus mulih ho apa ora wonge ya teko nganggo kudung kuning nganggo kacamata Masya Allah. Seharusnya nyuwun sewu estu nggih. Hakul mudda'an leh
Niku nyuwun sewu, hake wong sing diundang entah itu di walimah apapun, saya niku walimatul arus kados seperti ini ataupun walimatul aqiqah wiladah ataupun tasmiyah walimatul safar, niku nek nekani undangan niku aja ming teko tok, aja ming ngombe tok, aja ming mangan tok, lali lendonga nggih napa nggih, sepakat napa mboten? Sing ra sepakat sesuk muga-muga ra ana sing ndongake. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, kaula ngajak sareng-sareng ndongake temanten kekalih, tabarukan muga-muga melu oleh berkahe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dongane napa muga-muga pinaringan berkah winantu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah istiqomah anggenipun ngibadah ila yaumil kiamah. Amin Allahumma. Lumeber dumateng panjenengan sedaya lan kula. Amin Allahumma. Amin. Lah niki kanggo motivasi gusi sing gondrong niki nggih. Kula niku nyuwun sewu nek babagan kon mantenan niku rada lucu jane iki nggih. Niki dilalah kok ya gusi niku wingine WA Mas Ilham. Gus kula rindu tanpa kunjung temu. Ngoten niku lak tak eling-eling to nganti sak niki nggih. Ini muka-muka bar selawatan ini juga ketemu jodoh nih. Amin Allahumma. Gus-gus ini ke wau. Sing jendak-jendak ini ke wale mokal. Oke. Engkang bahkan kagem memotivasi dan mugi-mugi waget kagem sangu temanten kekalih. Oke. Ini Mas Dwi mau tentang beri ini. Mas Dimas mau tentang beri ini. Kalih Mbak Kirana. Ya serak popo. Tekan delik mawon nang kamar oleh kok ora dosa. Estunipun kagem babagan fadilah akdu nikah nggih. Fadilahipun kathah. Termasuk klu yang paling fenomenal an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nikah niku termasuk sunnahe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopo wonge kok nikah berarti niku nderek sunnah Rasulullah. Kaya nika sing nggo klambi ireng nika bar lamaran nika. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rasa guyu-guyu sing amine wong akeh, gelem ora? Ora sida. Alhamdulillah. Estu nggih. Fadilahe kok atas sangat nggih. Ibarate kados dene biasane salat dhewe. Niku nyuwun sewu, nek wis nikah niku ganjarane dadi dobel. Engkang bahkan malih nyuwun sewu nggih, harapan anggenipun nikah niku semuanya adalah untuk menuju bahtera rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Yo ayem tur ngayemke. Leres napa mboten? Yo bahagia baik di dunia maupun di akhir. Ning kabeh niku ana kuncine, ana paswote, ana klune. Contoh mawon salah satu pondasi kagem bahtera rumah tangga ingkang bahagia baik di dunia maupun di akhiratnya harapannya niku salah sijine napa nggih antakuna zaujatuhu sholihatan. Nyuwun sewu Mas Dimas leres nggih. Nggih. Mas Dimas, ketika jenengan kok kepengin sesuk keluargane niku sakinah, anteng, mawadah penuh kasih sayang dan saling mencintai, niku nyuwun sewu clue yang pertama adalah almar'atu sholihah. Garwane jenengan kudu dicetak dadi garwa ingkang sholihah. Nyuwun sewu mbak-mbak kalian bu-bu-bu mak tuwa niki nggih. Nyuwun sewu jenengan pun sholihah napa dereng? Jenenge tok. Nyuwun sewu cluenya adalah mar'atu sholihah. Arba'atun min alamati sa'adatil mar'i an takuna zaujatuhu sholihatan. Ada empat klu untuk menuju sakinah mawaddah warahmah. Kunci yang pertama adalah istri Nah, niki kanggone sing jomblo-jomblo niki diling-eling ning golek bojo sing sholihah. Ora ming sing glowing wae. Ngentek-entekke ragat, ngerti ora? Oh. Sing sholihah. Kula yakin ketika karakteristiknya khuluqiyahnya niku sholihah, glowing niku akan tertutupi dengan sholihahnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Wilo Gus Husni. Lah, engkang perlu nyuwun sewu kagem Mas Dimas, ketika memang jenengan merasa Mbak Kirana niku sampun solihah, monggo dikuatke. Tapi ketika belum, ada clue dari baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'atu solihah, definisi dari pada wanita solihah yang pertama niku nyuwun sewu napa, idza nadzurka niku sarat. Nalikane ana wong lanang sing dadi bojone, klune niki sing dadi bojone lho nggih. Nek urung dadi bojone aja pisan-pisan. Nyuwun sewu nggih. Nalikane ana wong lanang niku kok nyawang bojone, garwane sing setri niku kok iso nyenengke, mbuh niku kanthi pemature, praupane utawa akhlak khuluqiyae, nikulah tanda untuk menjadi wanita salehah. Jadi ini nyuwun sewu bu, ayumu ini ku rakanggo. Nalikane nyuwun sewu atine ini ku mboten melu solihah. Idza nadzurka sarotka, kriteria wanita solihah yang pertama adalah nalikone disawang rogarwane niku dalam keadaan apapun kudu iso memberikan rasa bahagia dan nyaman kanggo gar. Lah nyuwun sewu, umpamane jenengan niku kok le nyenengke iso kanthi praupane, nyuwun sewu, tolong sing ajir praupane, ora-ora kok bapakne kundur nyambut gawe, jenengan ngadepi garwane kok bathuk, irung, tutuk dadi siji alias mbesengut. Niku rasae. Rana napa nggih? Ya rasae. Sing nomer loro napa? Pemature sing sae. Jenengan nek karo garwane niku mature sing sae, ora malah senengane sengak. Ana apa ora? Ana apa ora? Ya kudung kuning makae. Ya nganggo kacamata. Ya manggon ngarep dhewe. Shallu ala Nabi Muhammad. Masyaallah. Masya Allah. Nyuwun sewu, tengere wanita solihah niku nek matur kalih garwane niku kanthi pematur ingkang sae. Napa Bu? Teng mriki enten mboten Pak, teng jambiane niku sing ibu-ibu niku rondo cerewet tur sengak. Wah, gegek wong ngen kula niki sing mare wong mriki Mas Ilham. Masya Allah. Jadi ini yang nyenengke niku iso seko praupane, andap asore khuluqiyae, lan iso krono pemature. Wong lanang niku ora bakalan betah nang omah walaupun bojone niku ayu, sugih, ning kok dilalah suarane sengak ora bakalan betah nang omah. Nggih napa mboten, Pak? Sepakat iki aku. Kula yo ora betah kok. Niku nomor 1, idza nadzarka sar rotka, kunci untuk menuju sakinah mawaddah warahmah niku adalah wanita salihah. Ning yo nyuwun sewu, sing lanang yo sing tanggung jawab, ora mung senengane kongkon wae. Ana apa ora? Ana apa ora? Ning ngarepku iki kudu. Masyaallah. Dadi wong lanang yo sing tanggung jawab. Karena napa nggih? Dampingi, ngarahke, nyukupi, didik. Sak badone akdu nikah kados dene Mas Dimas, sak badone nampa kabiltune saking waline Mbak Kirana, nyuwun sewu estu. Apa sing dadi tanggung jawabe wong tuane Mbak Kirana, sakniki niku dadi tanggung jawabe Mas Dimas. Cara kula oleh nyuwun pirsa Bu, jenengan kawit alit niku sing upakara sinten? Sinten Bu? Bu? Jenengan riyen sing upakara sapa? Tiang sepuh. Sing ngragati sapa? Sing didik sapa? Sing ngarahke sapa? Sing dampingi sapa? Lah sakbatane waline niku ngucapke angkah tukalan garwane jenengan nampa kabiltu saking waline jenengan niku tanggung jawabe pindah tengge jenengan. Dadine wong lanang niku ya dadi wong lanang sing gentle, ora mung hola-holo tingak-tinguk ora cetha.
Ana apa ora? Ya iki mau kaya sing gek rindu. Masya Allah. Gus Firdan apa? Pengen rabi? Lho niki enten Gus Firdan barang pengen rabi sinten sing purun? Masya Allah. Dalam artian apa? Dadi wong lanang sing tanggung jawab mbok kuwi ngeki ragat, mbok niku nanggung babagan ngibadah, muru ileng ibadah, muru ile muasyarah sesrawungane. Niku dadi tanggung jawab e wong lanang. Aja apa-apa sing disalahke wong wedok mesake nggih bungke. Leres napa mboten? Esuk niku wis isah-isah umbah bar niku mah bar masak mo terus ngeterke seko bengi ijeh di rasan-rasane kaya wis tau wae. Masyaallah. Lah niku idza nadzarka sarat neka itu adalah clue yang pertama. Yang kedua napa wa idza amarta niku ataatka. Wong wedok nek didhawuhi karo garwane niku nyuwun sewu. Sendika dawuh sami'na wa atha'na dengan catatan napa dawuhe kakunge niku mboten nerjang dateng hukum syariat ah. Tapi ketika dawuhe wong lanang niku kok nerjang dateng hukum syariat agama sebagai wanita yang bertitel dan berpredikat wanita salihah kudu wani ngimutke gar. Sepakat. Ning le matur sing sae. Sing nomor telune napa cekak aos kemawon, sing nomor telu nyuwun sewu. Wa idza ghibta niku hafizatka. Niki penting kagem ibu-ibu nggih. Kalian remaja-remaja putri niki nggih. Nek nalikane garwane niku nembe tindakan, jenengan kudu iso njaga sekabehane. Siji apa sing dijaga? Marwah martabate sebagai seorang istri. Aja nyuwun sewu wis rabi duwe bojo, bojone tindakan nyambut gawe pados pangumpa jiwa malah weanan ro lanang liya. Ana apa ora? Ana apa ora? Wonge ya teko. Ya pede ning pojokan. Ora oleh ngoten menika. Wa idza ghibta niku hafizatka. Ketika seorang suami niku nembe tindakan, saya niku ngayai jejibahan, pados pangupa jiwa ngayai undaan tindakan. Nyuwun sewu wong wedok kudu iso njaga sekabehane siji marwah martabate sebagai seorang istri. Dadi aja baperan. Nggih. Lewekanan ya dijaga, nggih. Lah niku kudu dijaga. Gus niku Gus. Nggih. Masya Allah. Okay. Nama loran apa sing dijaga? Putra putrine. Kalian harta bendane. Niku tugase seorang wanita sebagai seorang istri. Muga-muga Mas Dimas kalian Mbak Kirana enggal-enggal pinaringan putra. Muga-muga pinaringan putra putri ingkang solih lan solihah. Lumebar dumateng panjenengan sedaya lan kula. Amin Allahumma. Nomor telune napa sing perlu dijaga? Ya kuwi marwah martabate wong tuane. Mbah kuwi seneng jambeyan, besane pundi niki? Jambeyan oleh jambeyan. Magelang nggih. Mbah kuwi wong tuwa seneng jambeyan utawa seneng Magelang, kabeh dijaga marwah martabate. Kabeh niku wong tuane. Ora ana bahasa istilah mara tuwa teko-teko kok wis tuwa. Aja. Nggih, istilah pun napa kabeh niku wong tuwa. Lah niki kanggo Mbak Kirana pesene kula. Sing kanggo Mas Dimas klune karakteristik seorang suami sejati nomor siji niku napa? Dhuhukan idza walas. Dadi ya wong lanang sing iso nyenengke bungahke garwane setiap saate. Paham nggih? Dadine nek umpamane blo jomblo sesuk nek rabi niku nek ndek bojo niku senengno bojone. Nggih. Ora malah direkasake. Nggih. Siji niku dhuhukan idza walad. Nomor loro napa? Sikitan idza haras. Dadi wong lanang niku nek ndek bojo niku sikitan akeh menenge nalikane idza haras, nalikane dalam sebuah kesulitan,
ora sithik-sithik wadulan wae. Wadulane wae ra pas sisan karo wonge, Jang. Simpan rahasiamu dan keluargamu untuk dirimu dan istrimu. Aja sampe ngombro-ombro tekan ngendi-ngendi. Ampun. Sikitan ida. Sing nomor loro napa? Ghairi sa'ilim ma faqat. Nyuwun sewu nggih. Sebagai seorang suami, jangan pernah menuntut istri di luar batas kemampuane. Betul? Sepakat napa mboten? Sepakat napa mboten? Ning yo seorang istri jangan menuntut suami di luar batas kemampuan suamine, niku repot. Kuwate 50.000 kok njaluke sak yuta, ayo nglempok-nglempok. Apa ora? Apa ora? Dadine napa? Kowe rusak ilim mafaqat. Sing nomor 4 napa kagem Mas Dimas? Akilam ma wajad. Nek dahar sak dahar niku apa sing dimasak garwane teko dintekke Mas Dimas. Mbak Kirana masak tempe goreng kok asin teko didahar. Kok dilalah Mbak Kirana nyambel terong kepedesan ya tetep teko didahar meneng wae. Alah kandhane, sajake kulino kasinan ro pedes kae, padha karo suarane. Estu, napa daharan sing didamel seorang istri niku nyuwun sewu mbuh asin legi, pahit utawa pedes teko didahar meneng wae wong lanang niku sing teges. Aja pisan-pisan nglarakke atine ming gara-gara makanan utawa masakane. Kuncine ana papat iki Gus Husni nggih. Nyuwun sewu siji mau napa dhuhukan sing iso nyenengke. Nomor loro menengan nek pas kesulitan ning menenge ora hula-hulu golek solusi. Si nomor telu napa? Akilam mawajad daharan apa sesuk sing dimasak kalih garwane jenengan. Sing nomor 4 napa? Ghairi sa'ilim ma faqat. Jangan pernah menuntut pasanganmu di luar batas kemampuan dari pasanganmu. Karena apa? Harapannya keduanya dari perbedaan yang notabene belum pernah bersatu, semoga menyatu menjadi satu cinta untuk selalu menyayangimu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalu ala Nabi Muhammad. Nah, niku sangu kagem Mas Dimas kalian Mbak Kirana. Mugi-mugi rong sangu niki iso dadi sangu kagem menuju bahtera rumah tangga ingkang bahagia, sakinah mawaddah warahmah, baik fitini wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kita donga akan mugi-mugi putra-putra ini soli-solihah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, ngelmune manfaah barokah, mugi-mugi rizkine halal kathah gampil tur barokah. Engkang samudeni pun waketi agam saung ibadah, engkang istiqomah ila yaumil kiamah, lumeper dumateng panjenengan sedolan kula. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Akhiran aqulu lakum wa lafu minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi عشاني والدرجي قد فتايا جي رات العالمين يا أهيل الجوم والكرامي. صلوا على النبي محمد صدوا يا صلوات يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني والدرجي قد فتايا جي رات العالمين يا أهيل الجود Nabi Muhammad dambaan kita siapa? Nabi Muhammad. Oh.
kita. Idola kita siapa? Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah. Oh,
سبحان الله ولا إله إلا الله Estu kaula pribadi derek berbahagia atas pernikahan Mas Dimas bersama Mbak Kirana. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan ayam tentrem awal akhir, jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang penuh cinta kasih dari Allah Ta'ala, penuh keberkahan. Insya Allah semua yang hadir mendapatkan barokah berkat selawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nikmat dalam ibadah, nikmat dalam menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sedaya pikantuk rahmat berkah bagian yang besar dari Allah Taala. Dan kita doakan para sesepuh kita, romo-romo kiai kita sehat afiat, panjang umur. Allah Taala memberikan rezeki yang barokah yang melimpah lumeber datang kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قربا ونضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسد وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. شفت لنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأرفض الحق على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أيحضر عند وطئه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الصباط الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. النبي سلام عليك يا رسول يا الله عليك صلوات الله أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهلي وسرور قد تجدد يا نبي يا رسول الله فاضربوا يا هلاء المساني فهزار اليوم غرد واستضيئوا
بجمال النفاق في الحسن تفرد يا نبي يا رسول الله حبيبي يا رسول الله يا حبيب سلام ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفذ حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي يا الله بركات نبي محمد jagalah negeri tercinta kami يا الله Indonesia jagalah ulama-ulama kami habaikmi pemuda-pemudi kami jagalah pengantin baru kami berikan rumah tangga mereka sakinah mawaddah warahmah berkah melimpah rezeki buat ibadah kepada-Mu ya Allah fa ani rabbi kullu hamdin jalla ayya surahul ad idhabana bi wujudil mustafa هادي محمد يا نبي يا الله berkat نبي محمد jagalah iman Islam kami jagalah rumah tangga kami jagalah pemuda-pemudi kami untuk selalu beribadah kepada-Mu memberikan punya akhlak sebagaimana akhlak Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ika marhaban ya Rasulullah ahlan marhaban Inna bika nas'ad ya Rasulullah unzur ilayna Marhaban wa bijahihi ya ilahi marhaban jod وبلغ كل مقصاد يا رسول الله واهدنا نهج سبيل كي به نسعد ونرشد يا الله ربي بلغنا بجاه في جوار خير مقعد وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام كل حين يتجدد حبيبي يا رسول الله لله دائما رسول الله انظر إلينا مرحبا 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 يا الله يا رسول الله صلى الله على محمد صلى الله يا ربي صل وسلم حبيبي يا رسول الله عليه sebelum doa saking romo kiai mau Fatihah seperti biasa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang 7 kali yang punya hajat nopo mawon kita mintakan kepada Allah Ta'ala khususnya hajat pengantin baru kita mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kebahagiaan
dan kita semua memberikan barokah berkat majelis yang insya Allah penuh berkah malam kali ini. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salihah wa ila hadratin nabi wa bisirril fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'bud wa iyaka nasta'in. Iyaka إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رب الله تبارك وتعالى على صحابة رسول الله أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك بان نشهد انك انت الله الذي لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ونسالك اللهم باسمائك الاول الذي دعوت باجبت واذا سئلت به امضيت. لا اله الا انت سبحانك ان كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجينا الغام وكذلك ننجي المؤمنين. نسألك يا الله بنبي رحمة أن تقضي حاجتنا يا الله. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بركهنا luberono duit akeh beras akeh kanggo sangu ngaji lunga haji barokae nabi wali. Allahumma berkahono luberono duit akeh beras akeh kanggo sangu ngaji lunga haji barokae nabi wali. Allahumma berkahono luberono duit akeh beras akeh kanggo sangu ngaji lunga haji barokai nabi wali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik qabul insyaallah. Kaulo anggenipun dari akan kathah kekurangan kekhilafan nyumbang kapunten insyaallah kondur bedo kathah barokah sing atos-atos luwih-luwih pemuda-pemuda sing numpak motor sing atos-atos nggih kita dahulukan sing sepuh-sepuh insyaallah sedaya berkah. Majelis selawat adalah majelis kedamaian. Selawat mendidik kita untuk berakhlak sebagaimana akhlak para sepuh kita nggih tambah sopan tambah nikmat insyaallah. Supados selawat iki dados contoh insyaallah berkat selawat semua
ingkang dereng sae tambah sae dados sae tambah istiqomah tambah nyaket cinta kepada ulama-ulama kita cinta kepada para habaib kita insyaallah berkah fid dunya wal akhirah qaulu akhiru fu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sallu ala nabi muhammad ala bati ana soleh iku babat bantane mu'min anut ing syariat kedingin lisan Kapindo mulia akan ing wong tuane alamate anak soleh iku babat kontane mukmin anut ing syariat kadingin lisane alus ganti kali kapindo mulia akan iku wong tuane ya صلى الله على ياسين حبيبي
ketemu.